Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak. Ya, Nduk selo ayo Nduk, tampil lagi Nduk. Nah. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Oh, iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Umat Kristiani. Selamat hari Natal. Ya. The wish on the well, the wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cak kalau mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kowe lho. Aku lho kondang nek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Aya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No, sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano yang apa teh? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Muka aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Ya, nah, nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhep ini dulu kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyawi Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini ya Ram, kok cantik ya Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu pria ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Berarti warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, Papa. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Alhamdulillah nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ra tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. Ayang-ayang. Nah, coba ngeral. Astagfirullahaladzim, motoku mas kurane. Tahu Mas Agus ya. Iya. Bira? Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kemelah angkene kelala tresna tatan kendhat saking cepet
sudah. Ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Tendangannya saya bisa bikin jogetnya masih ngene-ngene ya Mas ya. Oke Mas, Mas Gugu. Halo, halo. Jaipong ae deh kayaknya. Mas Guru hai, Mas Guru hai, Mas Guru. Ya gak aku ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu. Masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangannya ngene tangannya. Heeh. Dok, gede towo. Pak. Tema-tema ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalapan tresna tatan kendat saking cepu ayo tangane mendek pokoknya nemburi ngene pokoknya ayo tendang pengen terkenal pora pengen bayarane larang pora ayo kok hubungane tangannya rada mundur pokoknya jentit nah meding iki rada mendek yo tema ning asmara kuatna ati kelala angkana kelala tresna tatan kendat saking cep munyer tarewangi tapateni munyer maksudnya rasanya tali entaku seleramu nyapa mambu dah mambu Lah ya sing prat-pratmu sapa? Sama tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Kan duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Selu. Batang rasane Mas Joko bilang kenceng atau nur. Ojo jelek tresnan pancen di tresno kuwi akeh pacoban.
Terima kasih Selo. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Udah apa Pak? Lengarane Pak, wis nampa Apa? bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kaya apa lek Rono? Apa ae? Oh, apa ae? Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar kan. Jojo to Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk Silo. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Niki digawa. Nduk, niki wis dihara dulu ya, Iya Nduk. Pak. Wah, nikan kok nganti goro-goro. Wah, melu aku. Nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspita Nala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, biar kuwes lagu Puspita Nala Yidrasmara. Nggih. Spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih. Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Yo Bu Dwi Kurniawati terus Wanda dibacotke karo Sidoarjo Okvalika diaturi jumeneng. Lagune Puspita Nala. Oh, ngono. Kagem ibu-ibu guru mengke mbok menawi saged duet lawan Niken Wanci Goro-goro. Oh, ngono iya. Ya. Ayo Bu Dwi terus Wanda kawan Opa diaturi jumeneng. Lagune Puspita Nala gamelan plus musik. Yuk, musik Wijalaras Indonesia. Dados. Ya. Wijalaras Indonesia. Kono Hatiku, apa yang kau
Matur nuwun.